Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channelnya Mati Klik Bos. Lekmat penggali kubur. Jalur dukir-dukir lemah. Iki mau lekmat ya toh. Oh, gak kawasan kok kawasan sih. Kalau tangan kawasan. Ulino. Masih jadi penggali kubur ki aja ngono. Kawasan nyapi aja jaket kulit terus. Asli jadi pembuka kawasan iki padha jaketan kulit dek nih. Tapi gak pantes. Dulu gak pantes. Dudune udine sing bodong iki arepan. Masane intel kok. Intel piye kok. Dudune udine sing mau wekrok iki lho. Kayak heci lho asli. Awak yo ireng kok pamer apa. Aku mengalor dulu larane. Kok padha ganap biar tak saponi. Nang kuburannya apa? Gang Jati ceblok, nang kok gasibku kena wakil. Kok mau wadeng lu? Apa nih toh? Sama lek. Awes. Terus, Cano? Lah, tak delok, nang kok sore rencana apa pak? Gus mantos jaseng, malah gembes. Berki ya, berki ya. Berki ya kegiatannya, nang kuburan resik-resik. Dia udah telo. Kok kulon aku gelem, ambil rumput telo. Wih, apa ini? Uang, dia nang kuburan guruk-guruk. Yulah, ya berki. Berki kok. Nang kulon cedhak kuburan Pakku. Iya ora apa-apa, aku tak nganu kayu kaya kok, ngetok kayu. Yo. Ora mbet telo. Nek telo. Ya di. Mbet kawan telo. Berke kuburan terus iki, ambek bakar ngeruk ngerumpuk telo. Ayo jumang lagi lho. Gebok ayo. Ayo bro teman. Jumang arep jumang lagi iso. Yo jumang arep jumang lagi. Guys, cali itu kan. Eh kira. Wah, wah. Woi. Dah, hati ya. Ya, iki pas tok kadene aku udah pas tok. Ada. Aku ini ambek bolo yang ngono kai, bangga tak telo. Kalau merasa dihargai sebagai teman. Empat orang berbeda teman. Hei, ada dia weh. Mas Wis. Mau kemana lagi Ludik? Asel. Mobil Asel. Dia Mas Irfan, Mas Dian, thank you. Eh bro, kaya dua. Oh, sampai sini. Itu. Anak butuh deh, Mas. Kaya dua teman-teman, kaya dua. Pak Joes, Bungkus ada rujak, nak tutup itu mesin ini. Asin ini, wong ini, rodok lorok. Jadi, apa ini? Tempongnya lorok. Jadi, yo, tempong nang isor duduk sisi jeruk sing jobo. Eh, kemungkinan kemungkinan dia pas bal-balan biar tahu tigo. Pak Eko nih single dong Mas Ali. Dokter Mas Ali. Bro kalah bro. Bro kalah bro. Tengok. Angger teko Ivo itu udah siapa sih kau nakuin? Mobil. Apa bu? Apa tuh ya? Aku. Kaget loh kayak bucu telur. Napa? Pak Eko. Telepon tuh cengel loh. Enggak. Keluar ini ngalor. Masa di mana? Telepon dia nih bung. Ayo teman-teman. Kaget, petang atau sih? Joe es gundul. Awe murah sih Joe. Joe, mulai sekar. Piro bolong pulau lima, apa piro kaya terus opae. Sekat. Sangang pulau. LCD ini. Jarpan sih pengendali garam. Ini LCD wes tau gantinan. Minggu yo wes prak. Petang nih. Saya paling menak ganti apa? Hei, Mas Mata. Hei, kita nol. Adi. Ah, bro. Lo apa tadi? Dari mana kamu? Dari mana? Eh bro ini salah ujung kok ujung. Ujung. S. Ujung. Pasangan ujung. Eh. Mama. Mama. Kakak pengen ngobrol karo nanti toh. Sama apa toh? Sebarok ning kono. Nang Mas, stop bro. Nang Mas kene lho. Lah ge lo. Ge apa toh? Kamu ngopi ning kene no. Assalamualaikum. Nah, kita kumpul bro iki. Ketekan kita kedatangan. Fatah Glory. Fatah Glory. Menak napa lah? Tombok karpet tadi. Oh, tak. Tombok meledak-ledak. Eh, Lot. Kok aku dungu mbul nang motor rek. Eh, diseret nyapa to lo jane, Lot?
kudu diseret tapi nyapa tau montornya lu jumbul lah pucuk pas Joes pas blok wi iya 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 itu aneh bapak kan pas Joes apa tau arti kena edoan ya edoan lo arti kena edoan lo bro macam tak kena kena beremet kena kena kak ketok lah iya ketnaun kene kok kacamatamu bebek kok cepoten kacamatamu ketok lha nyapa blok blok keplak jom ayo blok masa tau wangil masa tau wangil wan ngecap layar dulur saya biasa. Iya. Jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora ketok ora macamu. Kayak kacau kacau tau lho. Kacau tau naku lho. Eh? Mari ka. Piye-piye ngene gak sopan. Kok musuh wong tuwek barek kok. Lungo se. Mun agak lungo. Lumah. Dan lungo. Ah, ngono lho. Wayu kaya widodari sing selendange ilang kae lho. Widodo Darno sini. Widodo Darno. Ndi ta ibu mencang ngetok se. Wis saumuran, saumuranmu lho, Bang. Kom jenenge. Ibu kom wis saumuran dhewe. Tau Bu Kom ndang lon. Bu Kom. Ndi ta ibu pun di. Kok ngene ya? Apa te yo? Yo ora to. Eh? Kam anu nih loh saya. Otomatis sih berarti. Saya nih bro. Suwi mentah. Sekolah kan stop dong. Yo. Ngeler weteng nih. Suaramu uang. Welcome Bu Rin. Masa welcome Bu Rin. Masa welcome Bu Rin. Masa welcome Bu Rin. Tablet cepet mana lah satu butir bro. Mau buat kan? Ada yang kayaknya jiran lah, apa? Iki. Buat yang mana bro yo? Iki dulur kelanang aku kembar karo iki. Kembar sial tapi. Kowe aduh, kowe kembaran kowe sial ya. Sial. Andi ta anu Jof, anu ibu pun di. Bu Kom. Nyapa to lo kok tak kok ibu ne bari aku iki lho. Kowe kan ngenteni. Kok iso. Tombol biasanya tarah sing biasane sing rodok nyanten-nyanten ya. MC. Aku pas soe karo apa? Ye. Tarah bi glo ora. Triple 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 triple. Triple triple bos. Tarah bi glo ora. Gampang diabi lho. Lem. Ha, ngono lho. Diabi ki mbok ane opo? Terima to lan. Luane sanae. Ya aku rokok ya lali aku yan. Iki ta iki. Piye ta iki? Mas ngene. Ngobul lho, pas ngene. Mas ngobul ki lho. Jangan ngompaur. Apa mau nih? Oh, kita mau pulang ini pelajaran. YouTube kan langsung rapopo. Nah, ya, rasane. Lu triple teman. Lu triple blue. Pak Dian. Sama cukup. Sama, Pak. Kalau nenek ngene-ngene iki yo sedan-sedan kejadian iki ngene iki engko biasane dirungkas wis mulai tanda-tanda edan engko ben bar sik biru nek PK lek engko aku rencana aku arep nang kuburan sampe marek-marek beto telo terus warak karen nang nang kuburan sampe resik-resik kuburan bapak soale minggu ngarep wis jemal gineh bro enak iki suasana iki jadi nang kon kuburan telone wae. Yeah.